wigating wanita amung maca mana lan masak nanging ora kanggone Rara Rupiah sawijining putri ayu kang mijil ing dusun Matah para kompeni kang wiwit ngangsek ing Mataram sisih wetan gawe goreh manahe Rupiah kridane Rupiah numpes Walanda katampa dening Raden Masak sawijining pangorsa praja kang ora sarujuk para kompeni Rupiah lan Raden Masaid terus ngangsek supaya para kompeni lan antek-anteke minggat saka tanah Jawa. Banjur kepriye crita jangkepe? Kalih welas setunggal kanthi lakon Matah Ati Sugeng Hemersani. Pangarsane bumi Mataram Elingono Walanda kang bakal rusak bumi Nuswantara Walanda kurang ajar Walanda kudu minggat iki Rupiah lan ojo kang setya marang Mataram yen mung arep ora bumi Mataram laksana bagian Rupiah ora tangkap Den Ayu, awit mau kok ngelamun mawon. Wonten menapa to Den Ayu? Napa kirang anggen kula leladi dhateng panjenengan? ora, Mbok. Aku mung kepikiran. Kapan yo paprangan iki rampung? Aku wis nyoba melu adon tomba ing Palagan. Nanging ora kasil apa-apa. Apa aku kudu sowan ing Kanjeng Sunan yo, Mbok? Nuwun sewu, Den. Panjenengan ampun manggalih nemen-nemen. Sebarangan satriya ing Mataram mestinipun tansah bebela marang sedaya. Nanging kok jejering Sunan Pakubuwana wae kapilot barang para kompeni. Banjur apa ora saya gedhe rasa cubriaku marang para satriya mau, Mbok. Bisa wae dheweke uga malih asta tilat dlambakane kompeni, Mbok. Nduk, Rupiah, dalem yo. Bapakmu ki ning endi to sedina ora katon?
Nyuwun sewu, kula tak dateng wingi rumiyin. Iya, Mbok. Ngendikane wau badhe dateng Saben ningali tiang tandur. Nanging kirangan, kok dugi sak menika dereng kondur. Wonten menapa to, Yung? Ngene lho. Kahanan lagi panas kaya ngene. Bapakmu ki malah lunga wae. Wis tuwa, rayo nang omah wae to. Biyong niki lho, bapak niku muridnya pirang-pirang. Boten saged menawi diutus mendel mawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bar sapa ngendi to, Pak? Ya kaya biasane to. Ini bocah-bocah tandur. Iya Bune. Kok to. Monggo Den munggah rumiyin. Nuwun sewu Romoya. Pawestri kekalih menika sinten? Pawestri menika menawi menika garwa kula. Oh, alah Bunyai. Banjur Menika anak kula Rubiah. Oh, menika kalau wau dipun cariosaken. Wah, wah. Bunyai. Derek pitepangan. Kula rongga penambangan. Pamamipun Den Mas Said. Nggih, Den. Monggo, pun sekecaken. Kula tak dateng wingking rumiyin. Nggih. Ayo, Nduk, Rubiah. Nyuwun sewu Den Mas Said. Kok sowan dateng mriki? Sejatosipun wonten menapa? Den Mas Said. Menapa? Panjenengan dijak guneman, mboten digagas to. Nyuwun sewu. Nyuwun pangapunten ya. Keparing badhe matur. Bilih kula badhe misanggrah wonten mriki. Badhe mesangga wonten mriki, Raden. Nggih. Kula tampi kanthiraning penggali. Awit bloko kemawon, dusun mriki asring dipunggahi dening kompeni lan antantipun. Diganggu kalian kompeni ae. Nggih Raden. Para kompeni lan antantipun nyuwun pajek lan raja kaya, Den. Malah kala wingi wonten ingkang dipun rudha pariksa. Sabibaripun panjenengan ngendika, boleh mana kula ya. Wanci mekaten kawantenipun. Keparenga kula nyuwun pambiyantu panjenengan. Inggih ya. Sampun dados kewajiban kula biyantu dhateng panjenengan. Den Mas, Rubiah lan kanca-kancanipun. Sering dadi dados sandi Sewalanda. Mbok miyantu para warga dhateng mriki supados wol saking para kompeni. Mbok menawi saged mbiyantu panjenengan. Nanging Den Mas, Rubiah menika jejering wanita. Tegesipun, kegiatan wanita mboten imbang kalian para kompeni. Kemongko kula nyuwun pangayoman panjenengan. Inggih ya. Insyaallah kula saged nampi dawuh panjenengan. Wancine sampun surup sedhi. Monggo sumene sawetawis bacutaken langkung benjing-benjing. Nanging nggih ngenten menika kahanan tubuh kula. Inggih ya. Kula badhe ngaturake panuwun. Sampun dipun keparengake saged. Monggo sami para nata kagem busarane praja. Monggo. Wah, iki. Ana wong ayu lagi turun joko omah. Mister, sikat ora Mister? Jaluk.
kowe pancen wasis. Kowe pancen bisa dipercaya. Ayo Jaduk, ayo sampai kono. Tak, Mister. Sapa kowe? Manoto, Nduk. Manoto karo aku. Kowe bakal entuk sarga dunya. Kowe sapa? Kowe arep apa? Aku Jaduk Palasara. Pangkatku prajurite para Walanda. Iki Mr. Vanderpool, komandan pasukan kompeni. Ora usah neko-neko, ora sudi aku cedhak kowe. Jaduk, bocah iki ayu. Tapi gal, aku seneng Jaduk. Walanda ora duwe tata, minggat tanah Jawa tanpa guna. Minggat kowe. Wong ayu, aja galak-galak. Kapiten Vanderpool ora bakal nyiksa kowe. Wis to ayu. Ayo rasa kakek omong. Ora sudi aku karo kowe. Ayo, Jaduk. Wani kowe. Hei, Tolkaku! Tolong! Tolong! Bulo sing bang. Mulai manut karo aku. Apa tak pateni nek kene? kowe sing kudu mati. Hei. Hot! Wah. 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 Hot! Wah. Hot! Wah. Ajar! Apa ini? Rupiah apa iki? Nuwun sewu ya. Sakmenika wonten Walanda lek anda-andaipun mlebet wonten mriki. Nanging ing putra sambil wilujeng ya. Ngaturaken gunging panuwun. Lajeng kados pun kula aturi sumeneh maneh ya. Monggo-monggo. Monggo. Halo Tuan Imhoff. Hei Jaduk Palasara dan Kapiten Vanderpool. Kedatanganmu sudah aku nanti. Matur sembah nuwun tuan. Sakniki sampean badhe paridhauh napa? Jaduk Palasara, bagaimana keadaan di luar sana? Tuan boten pareng kuatir. Kula sampun ngangsek dhateng pucuk-pucuk Mataram tuan. Kapiten Vanderpool, bagaimana denganmu? Tenang saja Tuan Imhoff. Aku sudah mengetahui persembunyian Samber Nyawa. Tinggal bagaimana kita serang mereka. Benar ngono kan, Jaduk? Laras ingkang dipun ngendikaken Mr. Vanderpool. Sampean boten pareng kuatir tuan. Hahaha, bagus. Kau memang pintar, Jad. Kalau begitu mari minum yang banyak. Kita kalahkan orang-orang seperti Samber Nyawa itu. Hei Nyai, bawa minuman kemari. Sepertinya kau ada satu yang cantik di sini, Tuan. Benar.
Kula mboten minten panjenengan kagungan kasakten ingkang linuwih Kanjeng Pangeran. Semono uga sliramu. Atese wanita. Kandhe ngadepi Walanda jenengan. Kula namung tiyang dusun kok Kanjeng Pangeran. Senajan saka desa ning sliramu iku beda karo liyane. Menapa inggih ta Kanjeng Pangeran? Akeh wanita ayu. Ning ora ana sing kaya sliramu. Panjenengan, mbok ampun ngoten to? Lah ngopo to? Margi pangalembono menika saged dados racun. Pangalembono pancen bisa dadi racun. Ning uga bisa dadi petut. Yen bener oleh nempo. Nuwun pangapunten Kanjeng Pangeran. Janipun wonten menapa? Padalu-dalu panjenengan manggihi kula. Sliramu ki yo aneh. Kaya ngono kok dadak ditakokake. Apa aku kudu bloko? Yen aku seneng karo sliramu. Remen kados pundi to Kanjeng? Lho. Kok greget to awakmu iki? Aku wis seneng karo sliramu, Rupiah. Aku kepengin ngegarwa sliramu. Nuwun pangapunten Kanjeng Pangeran. Kula Wangsulana, Rupiah. Gelem ora kowe tak budhut garwa. Kula kepriye, Rupiah? kula purun Kanjeng Pangeran. Ini bocah-bocah tandur. Pak, mbok leren rumiyin. Kula ajeng rembukan. Apa ya kudu saiki to, Bune? Mpun, pokoke saniki penting. Yo wis, aku manut. Alhamdulillah. Ana apa to, Bune? Isin tenan kula, Pak. Jan, isin tenan. Nek isin yo ndak ditutupi kono lho.
Pak iki lho, anggere dijak rembukan mesti ngono. Lah kon piye to jen iki? Ana apa kon dadan nesu-nesu ki ana apa? Ngeten lho, Pak. Anake dhewe niki dadi rasan-rasanan wong. Jere Rubiah niku nyimpang, asring mulih dalu. Banjur remen kalian lare jaler. Lajeng Gus, mbok yo sing sabar to. Aja somangan mentah-mentah yen semu jere-jere. Lah niku sik matur nggih, muridé panjenengan kok, Pak. Alah, murid yo murid. Iso luput. Perkara niki sing temen ki apa? Kok Rubiah ki dirasani ngalor ngidul ki ana apa? Perkarane niku pun cetha saben dinten Rubiah niku runtung kalian Kanjeng Pangeran Samber Nyawa. Saben medal wong iki beline mesti esuk. Ngoten niku lak nggih ngisin-ngisini to, Pak. Isin tenan kula, Pak. Walah, iku to Bune. Lah Bune kok yo lali. Pak iki lho, anggere dijak rembukan. Pak apa ya seneng yen Rubiah dadi rasanane wong-wong alor ngidul ngoten niku. Sik. Ini sik ini lho yo tak critani yo. Rubiah kuwi pancen disuwun kalian Kanjeng Pangeran kanggo ngledhi para prajurit asri supaya mengko bisa dadi telesandi musuh Walanda. Banjur wayah gladi rak yo wayah wengi to. Nek iso kunangan londo. Oh alah, ngoten to, Pak. Yen ngoten nggih, mboten napa-napa. Wis ayo matimu. Nggih to, jelas ayeme. Walah. Lah pripun? Pak mboten sios ten sambil. Wis nek ngono ya, tak bedal sik. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jen Mas Said. Monggo pinarang. Walah, kok njanur gunung sowan mriki siang-siang wonten menapa, Den? Ngeten lho, Rama Yai, Ibu Nyai. Kula minangka wakil Tim Masak. Panjenenganipun boten watun matur piyambak. Badhe matur menapa to, Den? Kok kadosipun wigati? Panjenenganipun badhe mundhut King Putra. Minangka garwanipun. Lho. Sekedap. Niki ki guyon apa tenanan ki Rangga? Wela. Niki estu lho, Yai. Walah. Bombong sanget kula. Rubiah. Rene, Nduk. Nduk, Rubiah. Awakmu bakal kawektu garwa dening Den Mas Sahid. Inggih, Biyo. Rubiah. Apa sliramu ki gelem dadi garwane Raden Mas Said? Inggih, kula purun, Pak. Alhamdulillah. Menawi Rubiah purun, kula tampi panglamar panjenengan nggih. Nyuwun sewu, Yai. Sak menika panglamaripun. Kula tampi, Den. Mbak. Kula nyuwun tulung nggih. Nggih, Nyai. Matur suwun. Awit sedaya sampun sagah, monggo kula dhawuhaken panjenengan nggih. Sineksan para rawuh kang makempal. Diganti kalilahipun Gusti kang murbeng jagat. Kula Kyai Kasan Nuriman Prasopo badhe dhawuhaken anak kula pun Rara Rubiah. Kawangku dening Raden Mas Said. Alhamdulillah. Rama Yai, dalah Ibu Nyai. Rara Rubiah sampun kula wengku garwa. Pramila kula badhe nyuwun idi palahipun. King Putra badhe kula enggakaken. Paring asma Raden Ayu Matahati.
Kasan. Kiai Kasan. Tanah ini, wilayah ini sudah jadi milik kami. Milik Belanda. Pergi kau dari sini. Ora iso. Sampai kapanpun. Lan sampai nyawa kuki ucul saka ragaku iki. Lemah iki bakal tak bela. Lemah iki gini Jawa. Jangan terlalu sia-sia dengan nyawamu, Kiai Kasan. Lebih baik kau pergi, atau kau memang ingin benar-benar mati di tangan Kapiten Van der Poel. Hei Kasan, gatos sama kayak dewe. Walanda kurang ajar. Kowe jaduk Palasara. Wong Jawa ora gelem bebela marang bumine dhewe. Malah gelem dadi babune Walanda koyo ngene iki. Malah gelem dadi bedigale Walanda koyo ngene iki. Nampaknya kau memang harus benar-benar mati. Ayo Jaduk, mati ini, Bang! Nah. Ayo Jaduk. Memang saatnya kau benar-benar mati. Itu akibatnya bila berani melawan Belanda.
Kanthi manunggaling sedya sineksan Ibu Bumi Bapak Angkasa. Aku Rangga Penambangan sepisan minangka badal wakile Raden Sambernyawa wisuda Raden Ayu Matahati kanthi senopati perang kaping pindhone kanthi mretelake sumpah dijitibeh kanggo bebelo bener Disekseni sawah lan gunung, pari lan palawija. Aku prasetyo salawase Bengawan Solo durung asat banyune. Salawase Surakarta isih dida-ida kompeni. Aku Raden Ayu Matahati bakal soroh jiwa lan raga depani bumi pertiwi. para tamtama. Tandya! Aku pasrah jiwa lan raga. Aku Said kati sumpah prasetyo. Mulyat sari rohang rasa wani. Rumangsa melu andar bengi. Lan uga arung kebi. Sura Dirajaya Diningrat lebur dening pangastuti. Tan aje getih, tan wedi pati. Teji tiba. Mati siji, mati kabeh! Teji tiba. Mati siji, mati kabeh! Biang, ingin apa Biang? Bapakmu rubah pakai ingin apa Biang? Bapakmu dipateni Biang! Apa? Walado. Rajar kowe. Aku Said kadang di peperanganmu. Prajurit, Siaga! nanti iso sing rasai cara ledek. Budal dina minggu. Sandika!
Bagus, bagus. Kalian sudah berhasil membunuh orang tua itu. Benar, benar Tuan. Saat menikah, Said boten wonten tunggalin. Kita yakin bahwa kita pasti menang Tuan. Said iku ora ono apa-apa nih. Betul Kapiten Van der Poel. Kalau begitu mari kita rayakan kemenangan ini. Jaruk, panggil para penari itu. Siap Tuan. Penari, masuk penari. Daerah kene wis kena bom dari prajurit Ladrang mumpung. Pancen radio Toto Said. Jajuk saiki. Tolong. Kowe ora bisa endo maneh. Wong kalah gede bale londo. Dino iki bakal dadi masuk. Putrika Nur Selianti minangka Rara Rubiah. Wisnu Raharja minangka Raden Mas Said. Reski Alana Suwandi minangka Kiai Kasan. Wanda Ani Nisar Aulia minangka Nyai Kasan. Mujieni Edi Setiawan minangka Ronggo Panambangan. Rifki Aufa Fatan Naila minangka Gustav Willem Baron van Imhoff. Farel Arya Pratama minangka Kapiten Van der Poel. Muhammad Marfira Yordan minangka Jaduk Palasara. Pinesti Retno Hapsari Dela
Kusuma Wardani, Rindi Karisma Putri, Razita Nur Sabrina Yanti, Retno Bintasari, Nurisa Cumaira, minangka prajurit Ladrang Mangungkung. Listia Wirahayu Lestari, minangka Emben. Rindi Karisma Putri, minangka pimpinan produksi. Marsha Eka Putriani, minangka sutradara. Farel Arya Pratama, minangka asisten sutradara. Sylvia Pritama Anggraini, Yulia Eka Widya Levi, minangka sekretaris. Melia Vira Rahmawati Mutrika Nur Zalianti, minangka bendahara. Wisnu Raharjo, Muhammad Bagus Andriansah, Musieni Edi Setiawan, Muhammad Marfira Yordan, Rifki Aufa Fatan Naila, Iva Fakoatin Hikmah, Cici Melilda Agustin, Widya Rahmawati, Anis Safira, Pinesti Retno Hapsari, Siti Nurmailita Yukiana, Titi Ayu Rihatin, Wika Ananda, minangka si dekorasi dan perlengkapan. Naila Ayu Wulandari, Dela Kusuma Wardani, Arfiana Hafizah, Novi Amelia, Retno Bintasari, Razita Nur Sabrina Yanti, minangka busana lan tata rias. Reski Alana Suandi, Maisela Dwi Anjani, Vina Aviana, minangka dokumentasi. Erik Nanda Syaputra, Nurisa Kumaira, Wanda Ani Nizar Aulia, minangka penata iringan. Indiana Putri Lahilda, Listia Wirahayu Lestari, minangka konsumsi. Yulia Eka Widya Levi, minangka narator. Teruntuk Bu Fili, silahkan naik ke atas panggung, dan teruntuk guru pengampu Bu Sevi dan Bu April dimohon untuk foto bersama. Sebentar. Monggo Bu Sevi dan Bu April.